Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qadara bi hudah min yawmina hadha ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Para jamaah pecinta majelis ilmu Masjid Husnul Khotimah, warga Sumberjo ingkang sami-sami dimuliakan Allah. Syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kelawan ucap alhamdulillah ingkang sampun maringi kita sedaya nikmat-nikmatipun Allah, khususipun pada pagi ini nikmat taufik dan hidayahnya. Sering dijelaskan oleh para mubaligh, para dai, para ustaz, definisi taufik niku nggih menika sesuatu yang paling mulia yang turun dari langit ke muka bumi ini. Jika orang mendapatkan taufik, maka orang tersebut tidak ada kata malas untuk melangkahkan kaki ke masjid. Amin Allahumma. Mugi-mugi kita ini dicatat kalian Allah tiang-tiang sing ahli istiqomah. Amin Allahumma amin. Para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sebelum kita mengkaji kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah, ada baiknya kula badhe ngupas tuntas terkait bulan Sya'ban. Nek panjenengan sedaya sampun mireng penjelasan tentang Sya'ban, ampun bosen-bosen mireng tentang penjelasan bulan Sya'ban. Niki tujuane yang pertama mengingatkan kula pribadi dan panjenengan umumnya. Yang pertama, Sya'ban niku terdiri dari huruf shin, ain, ba, alif dan nun. Tegese shin niku asyaraf. Asyaraf niku maknane mulya. Sapa wong sing mulyakna bulan Sya'ban maka bakal dimulyakna kali pangeran. Understand? Buat nenten mantu yes. Lajeng huruf selanjutnya adalah al-ain. Al-ain niku tegese al-ulu. Al-ulu niku maknane tinggi. Sapa wong sing ngajeni bulan Sya'ban mongko bakal diparingi derajat sing dhuwur kaliyan pangeran. Amin Allahumma. Huruf ba minal birri, tegese ba iku artine albir, kebaikan, kebajikan, kebajikan. Sapa wong sing hormat kali bulan Sya'ban, hormat niki maksude melaksanakan apa-apa yang disunahkan oleh Kanjeng Rasul yang kita laksanakan di bulan Sya'ban niki termasuk hormat teng bulan Sya'ban. Sapa wong sing hormat marang bulan Sya'ban maka bakal ditulis dadi wong sing albir, wong sing apik. Wal alif utawi alif tegese alif niku napa? Al-ulfah, lembut. Sapa wong sing hormat jaga bulan Sya'ban maka bakal angsal
dosane siji kei urip sehat walafiat seger waras. Niku ulfah napa? Diulfah diparingi ulfah kelembutan bebekne jange wong iki gelem tobat. Niku ulfah. Sedoyan mangan duwe haram lah kok umure dawa sampai 150 tahun. Niki ulfah. Dengan harapan mudah-mudahan orang itu lajeng huruf selanjutnya adalah huruf nur. Huruf nur niku tegese nur. Sanes namine tiyang nur niku maknane cahaya. Anta nurun fawqa nuri anta siru wallahi anta misbahus suduri. Allah ya Nabi salam alaika Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah. Stop. Nur niku maknane napa Bapak? Cahaya, sesuatu yang menerangi sebuah tempat. Bahkan dikatakan bahwasanya umpami enten sewu lilin teng lebete griya, nek ketekanan jenenge cahaya dari bulan Sya'ban ini, maka 1000 lilin itu tidak ada gunanya saking padangnya. Monggo barang siapa yang menghormat marang bulan Sya'ban, ngelakoni sunah-sunai ing dalam bulan Sya'ban, khususipun maos bunga nisfu Sya'ban, fa insyaallah bakal diparingi cahaya. Amin Allahumma. Niki pemberian saking Allah Subhanahu wa taala khusus bulan niki. Bulan apa? Bulan Sya'ban. Dinamakan Sya'ban litasya'ubil khairati fiha. Krana ing dalam bulan Sya'ban menika kathah cabang-cabang kebaikan amal soleh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau itu puasa paling banyak di bulan Sya'ban. Sampai-sampai Sayyidah Aisyah, nek lisan Jawa, lisan Indonesia ngucap Siti Aisyah. Niku asline Sayyidati. Kena lisan Indonesia gak gelem ruwet disingkat dadi Siti. Kena lagu Indonesia indung Siti Aisyah. Napa malih Pak? Mandi kali rambutnya basah, tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Pertanyaannya, sing didadekno lagu napa kok Siti Aisyah? Kok gak liyane? Indung Sofia Lajuba. Allahumma sholli ala Muhammad. Cek mboten ngantuk. Cubone nek ngaji subuh niku ngantuk. Napa malih masjide sange dikai AC, masyaallah. Sing teko tambah kathah, tapi nggih diplut. Perkara adem. Alhamdulillah. Sing penting niate Ustaz. Sementing niate hadir ngaji meskipun gegere nemplek tembok gulune. Allahumma sholli ala Muhammad.
sponsor. Wulan Sya'ban niku enten 3 perkawis. Maksudnya perkawis niki kejadian yang fenomenal. Kalau di bulan Rajab ada istilah Isra wal Mi'raj, yang mana Isra wal Mi'raj ini adalah sebuah ayat kauniyah, tanda kebesaran Allah yang diberikan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai kehormatan mukjizat beliau. Maka di bulan Sya'ban enten kejadian yang menjadi mukjizat Kanjeng Nabi, nggih menika terbelahnya bulan menjadi 2. Terbelahnya bulan menjadi 2 terjadi di bulan Sya'ban. Wong-wong kafir Quraisy golongane Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qasab lan Abu sedulurane dilumpuhaken kali Kanjeng Nabi, dikongkon beriman, ditantang kali golongane wong kafir niku, nek sampean iso mecah bulan iki dadi 2, aku bakal iman karo Gusti Allah lan sampean. Akhirnya njaluk ten pangeran, ya Allah, kula njaluk bulan iki disikar dadi 2. Malaikat Jibril langsung, Jibril laksanakan, siap. Dibelah bulan menjadi 2, banyak yang menyaksikan, bukan hanya di daratan negeri Arab, tapi di daratan Cina juga menyaksikan. Sampean kula dongaaken gadah rezeki, iso traveling, iso dolen teng Cina. Teng Cina niku enten namine tembok raksasa. Dibangunnya tembok raksasa niku ketika ada peristiwa bulan terbelah menjadi 2. Jadi mboten motone tiyang Arab tok sing ningali, tapi motone tiyang Cina nggih nate ningali. Kemudian setelah bulan itu terbelah menjadi 2, apa jawabe golongane Abu Jahal? Jawabane, awala sihire kok cek apike, kok cek hebate sampean Muhammad. Belajar sihir nang ndi? Belajar nang dukun sapa? Niku jawab Abu Jahal. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi di bulan Sya'ban itu juga ada kejadian terbelahnya bulan menjadi 2. Para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, ing dalam bulan Sya'ban itu terjadi pula tahwilul kiblah. Semerap artinya, semerap dereng niki pentingnya ngaji. Nek sampeyan pun semerap, kula prai ngaji. Tahwilul kiblat artinya adalah perpindahan kiblat. 17 bulan setelah Kanjeng Nabi niku hijrah saking Mekah teng Madinah, hijrah saking Mekah teng Madinah. Setelah 17 bulan Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, Nabi Muhammad nek sembahyang sing ngadep Baitul Maqdis di Palestina niku. Atine Kanjeng Nabi sing boten srek ya apa sih madhep pangeran kok kiblate arah nang Baitul Maqdis. Sehingga turun firman Allah, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Kami telah melihat gundah gulana wajahmu wahai Muhammad dari langit, kami sudah melihat. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, maka kami akan pindahkan kiblat yang kamu harapkan. Jadi kiblatnya itu sing ditawarkan Nabi apa jare Kanjeng sampai njaluk kiblat nang ndi? Nang kono lho Gusti, nang Ka'bah. Oh nggih pun, ayo pindah nang Ka'bah. Setelah itu diperintahkan untuk pindah kiblatnya menuju Ka'bah. Makanya teng mriku niku enten namine Masjid
kiblaten. Turunnya perintah pindah kiblat itu pas Kanjeng Nabi tengah-tengah sholat. Tengah-tengah sholat oleh 2 rakaat ayat Allah turun, perintah turun otomatis. Saiki ayo nang pindah nang Ka'bah, pindah gerak seret. Ngadep ngulon. Jadi pas sholat niku ketika masjid Kanjeng Nabi sholat di masjid tersebut, maka masjid tersebut dinamakan Masjid Kiblaten. Saged dicek minjing insyaallah enten namine Masjid Kiblaten. Kiblaten itu artinya 2 kiblat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemudian kejadian yang kedua adalah ayat Allah yang berbunyi innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nek ayat nyaute Allah. Lah nek kula maca tiba barzanji nyaute sallu alaihi. Ngoten Pak nggih. Ayat niku turun di bulan Syawal. Oleh karena itu Kanjeng Nabi dawuh Rajab syahrullah utawi Rajab niku bulane Allah. Wa Sya'ban syahri lan utawi Sya'ban niku bulanku. Nggonku iki bulanku. Kenapa dinamakan bulannya Kanjeng Nabi? Karena di bulan Sya'ban niku turun ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat yang menerangkan menjelaskan tentang wajibnya kita bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib sholawat. Sholat niku nek mboten enten sholawate sah napa mboten? Khotbah niku nek mboten enten sholawate nggih mboten sah. Kadang khotib Jumat niku saking grogine soale enten jamaah sing golongane pejabat-pejabat grogi sampai lali maca alhamdulillahirabbil alamin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah amma ba'du. Kasah Jumat ini kasah diulang mana salat zuhur understand. Jadi kudu hati-hati. Kemudian ayat innallaha wa malaikatahu niku maksudnya Allah niku bersolawat. Allah niku bersolawat tegese solawate Allah adalah memberikan rahmat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Malaikat juga bersolawat tegese solawate malaikat niku napa? Tegese solawate malaikat niku nggih maca istighfar kangge Kanjeng Nabi Muhammad. Selanjutnya Allah memerintahkan kita membaca sholawat. Sholawat niku Bu, tali silaturahmi kita dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula niku didik murid. Kula ngajar murid telepon aku. Saben kula ngajar niku kula tanglet terus. Sapa sing sampai dina iki sing wis tau ngimpi Kanjeng Nabi tak kei duwe 1 juta. Kula mingi ngoten. Saya belum Ustaz. Ya terus. Ya apa caranya Ustaz? Gampang.
carane gampang tapi nglakoni sing rada wangel. Gampang maca selawat ping 1000 sadurunge turu. Sampeyan nek sadurunge turu mau mangan sego goreng tapi mboten ngombe. Sadurunge turu sampeyan kepikiran banyu, pengin ngombe. Mungkin lak pas turu ngimpi kate oleh rezeki, kate duwe wong, kate turu dhewe besok saya transfer uangnya mueke, kate ditransfer oleh duwe tilem ngimpi oleh begitu juga teori kita bisa bermimpi. Kanjeng Nabi Muhammad adalah maca sholawat ping 1000 utawi sak kuwate sak akeh-akehe sak darange tilem. Niku sing pertama, gampang niku. Sing nomor kali niki sing angel. Kudu duwe ati sing resik. Ati sing resik niku tegese ati sing boten gampang iri, boten gampang nyimpen loro ati, boten enten sombong pamer urusan duniawi atau ibadah. Ati sing boten gampang guru sangka bahasa tasawufi suudon. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku nek kita niki nggak ada ati sing resik, ketemu wong njaluk sepuro ini jenengan sepuro kula enten salah, gampang mimpi Kanjeng Nabi, gampang kangge wong sing atine tandane wong mari mimpi Kanjeng Nabi bengine niku nek umpami kita niki saged kepanggih Kanjeng Nabi dalam mimpi, amin. Tandane niku pas tangi turu kasure mambuani. Nek kasure mambu iler iki duduk mimpi kepanggih Kanjeng Nabi tapi kepanggih nyero itu siluman macan, siluman tikus, wah ditomboke kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten tiang sepah betoyogane niki cerita Pak, napa cerita betoyogane budal kaji tengah-tengah jalan bapak ini kiloro sampai pecah, mantun pecah mboten suwe wajah niku masyaallah naudzubillah berubah menjadi wajahnya seekor binatang. Jenenge anak ndelok kejadian ngoten niku kira-kira padha nangis boten karuan. Saking wedine, saking nangise kepegelen sampai keturun. Yugane niku. Pinggire jenazah bapake mboten enten sing wani ngramut. Sebelah anake nangis saking pegele nangis sampai semaput. Tangi saking semaput niku enten tiyang ganteng ngusap wajahe bapake berubah malih normal seperti wajah manusia sehingga orang kampung tersebut gelem ngrumat jenazah. Lah ayo gane niki tanglet jenengan sinten? Saya adalah Muhammad. Maksudnya saya adalah Nabi Muhammad. Lho kok saged bapak kula ngeten iki? Dosane napa? Bapake sampeyan iki ahli maksiat, gak tau brai mendem, gak tau brai judi. Pokoknya segala maksiat dilakoni. Tapi aku sing gumun bapake sampeyan iki senajan ben dina iki gak tau pedhot maksiat, lisane iki lho maca sholawat terus. Lahirnya diberikan keistimewaan seperti ini dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad.
Niku ketinggalane cerita-cerita sing rada mboten masuk akal. Mungkin niku cerita sing bobian mungkin ngoten iki, tapi enten teng kitab. Enten teng Damaskus niki cerita nomor kali. Teng Damaskus niku enten jenenge mufti. Mufti niku wong sing ulama sing bagian ngedalaken fatwa, oh iki gak oleh, iki haram, iki hukume ngene, niku mufti. Teng negara Damaskus. Damaskus niku ibu kota. Negarane nek boten salah Lebanon, nek boten Syria. Mufti Damaskus lunga kaji sak keluarga, sak anake, bojone, ibuke dijak sedaya. Jenenge wong lunga kaji, Pak. Betot tas, jerone tas isine duit. Allahumma shalli ala Muhammad. Tutuk tengah dalan kirangan ya napa critane ical duwe sak tas-tas. Kowe akhirnya boten suwe-suwe langsung jojuk teng makame Kanjeng Nabi, tawasul teng mriku njaluk petunjuk teng Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi sampai keturun. Akhirnya kepanggil Kanjeng Nabi di dalam mimpinya. Wahai Syekh, aku ngerti sampeyan saiki kesusahan. Tapi aku gak iso nulung kecuali mek siji tok. Sampeyan teko temono wong sing jenenge Syekh Yusuf. Alamate nang kene, nek wong takok nutuk kondi ngomong nutuk aku. Ngomong salam nang Syekh Yusuf iku aku seneng karo dhek. Soal dhek iki bendinane gak tau pedhot maca sholawat. Sehingga mufti tersebut ketika bangun tidur jalan mencari alamat kepanggih sing jenenge Syekh Yusuf. Saat itu sing namine Syekh Yusuf niki nek boten salah menjabat sebagai Dewan Takmir Masjid Nabawi. Diketok pintunya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan sinten? Saya dari Damaskus. Saya kesini diberikan petunjuk kalian Kanjeng Nabi. Loh, sebentar. Ya napa? Saya kesini disuruh Kanjeng Nabi. Lho kok saged Kanjeng Nabi nitip salam kangge jenengan. Kanjeng Nabi seneng kali jenengan. Nuwangis sing jenenge Yusuf. Lho kok nangis? Ngeten saya. Aku iki gak tau cerita sapa-sapa, masih nang anak bojoku gak tau cerita. Aku bendina istiqomah iku maca selawat ping sakmene ben jam sakmene ya diatur istiqomah. Gak tau cerita sapa-sapa. Aku ngomong nang atiku ngene, ya Allah, ya Rasulullah, nek anjen selawatku iki sampean trimo, aku kirimono salam kok. Kretek teng atine ngoten. Pun doang ngoten niku. Lah kok dilalah lewat orang Damaskus tersebut, Kanjeng Rasul memberikan salam kepada Syekh Yusuf. Akhirnya dirangkul wong Damaskus niku langsung ditangleti sampean sakniki butuh napa? Wah, kula niki mantun kelangan duwe ngeten. Oh nggih niki diparingi 2 kali lipat. Iki sangune iki gawe lirone wis. Terus ditangleti malih Syekh Yusuf tanglet. Kanjeng Nabi ngomong ya apa, Mang? Kanjeng Nabi ngomong kirim salam nang Syekh Yusuf, aku seneng soalnya dhek ahli istiqomah sholawat. Nangis malih dikai duwe malih sampean baleni malih Kanjeng Nabi dawuh napa dibaleni malih nangis malih diparingi duwe. Waduh, nah dhewe ketemu sing jenenge Syekh Yusuf
enak oleh bocoran niki. Mulai budal mulai sangune malah Allahumma sholli ala Muhammad. Niku bukti nyata niku. Nggih, sholawat niku ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh, kejadian yang berikutnya adalah adanya malam nisfu Sya'ban. Nah, malam nisfu Sya'ban yang biasa kita baca doa nisfu Sya'ban di mushola, di masjid, pun ngantos pedhot, pun ngantos mboten maos donga pada malam nisfu Sya'ban itu, atau yang disebut dengan Lailatul Mubarakah, malam yang penuh barokah. Malam yang penuh barokah itu mboten Ramadan tok. Malam yang penuh barokah ini termasuk malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban adalah malam yang penuh barokah, penuh maghfirah dari Allah. Barang siapa yang membaca doa nisfu Sya'ban, fa insyaallah ajalnya, umurnya dicatat meninggal bukan di tahun itu tapi tahun yang akan datang. Niki diantara perkataan ulama ngoten. Sapa wong sing maca donga nisfu Sya'ban, insyaallah ajalnya, wafatnya diundur, dikei bonus. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, di malam nisfu Sya'ban Allah ngobral ampunannya. Seluruh makhluk Allah pasti mendapatkan ampunan Allah di malam nisfu Sya'ban. Makanya nek malam nisfu Sya'ban sampeyan ojo Pak, napa golek-golek hiburan wis meneng teng riyo. Nek donga kan saged download ningali teng internet di waos ngoten. Khusus malam nisfu hormat malam nisfu Sya'ban. Siapa orang yang mendapati malam nisfu Sya'ban, istighfar kepada Allah, mohon ampun kepada Allah, pasti akan diampuni Allah, kecuali orang yang rugi. Sinten tiang sing rugi niki? Yang pertama, wong musyrik, wong sing non muslim, masih maca donga nisfu Sya'ban tapi gak maca syahadat, ya percuma jenenge wong muslim, wong non muslim. Yang kedua niki mungkin kita PPN kita niki, kula jenengan niki, orang yang masih menyimpan dendam kepada saudara, kepada temannya. Orang yang masih menyimpan dendam kepada saudara sesama muslim. Bahasa hadise musyahid. Hadise niku innallaha yatari'ullaha, Allah memantau fi lailatin nisfi min Sya'ban, pada malam nisfu Sya'ban, ijami khalqihi, seluruh makhluk dipantau di CCTV ndira sing maca istighfar. Oh iki muslim, atine resi, ya gak tahu musuhan karo dulure tanggane, ya apik, ya wong iki ikhlas, wonge gak gampang loroan hati, diampuni. Fayaghfir li jami'i khalqihi, maka Allah bakal ngampuni sedaya makhluke illa lil musyrikin, kecuali wong musyrik au musyahin, utawi wong sing saling tidak tegur sapa kepada saudaranya sesama muslim. Boten trimo tidak saling tegur sapa orang yang memutus tali silaturahmi kepada saudara kandungnya, juga termasuk golongan niki. Maka monggo sareng-sareng mulai saniki tasih enten kesempatan nggih, carane sapa wong sing duwe salah karo aku, duduk niku
Sapa wong sing duwe salah sing tau nglarani aku, tembokku dicoret-coret, tanduranku dicak-icak wedhuse, sawahku disawuri apa jenenge? Obat sing garing suket niku. Dan sebagainya. Kula ampuni. Saya maafkan, saya damai. Jenengan sanjana tentang dirati. Ya Allah, mulai saiki aku ikhlas nek ana wong ngrasani aku ping pira wae sapa wae ikhlas. Gak apa-apa tak sepurane kabeh. Sehingga sampai ini atine damai tenang. Masih ketemu wong sing nate ndak bersalah jenengan. Nek sampean saged kelatih teng ati niku kados ngoten, kepanggih nggih kados biasa, boten plengas-plengo. Sampean nek saged umpami sedekah kepada orang yang tidak punya masalah dengan jenengan, kali sedekah kepada orang yang melengos ke jenengan, pahalanya lebih besar kita bersedekah kepada orang yang melengos. Karena kalau kita bersedekah dengan orang yang seperti itu, otomatis keikhlasan kita, nek kita ini sakit ikhlas, betul-betul ikhlas yang murni, yang menimbulkan pahala yang besar. Nek kita niki ngapi wong sing ngomong niku apik teng kita niku biasa, padha kaya jual beli. Tapi nek kita niki saged ngapi wong sing wong niku cobane kita niku luar biasa, dan itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ngomong-ngomong jam pinten? 5.34. Kemudian nisfu Sya'ban adalah malam disetorkannya catatan amal hambanya kepada Allah. Nek saged pas wayahe nisfu Sya'ban, dina nisfu Sya'ban iku awale jenengan poso. Saged dipahami nggih? Pun sakniki maos bil barokah ngalah berkah kitab Hujjah Al-Misalur Rabi'. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bidaraini amin. Al-Misalur Rabi' utawi iki iku perumpamaan kang nomor sekawan. Nggih menika at-tarawih, bab yang menjelaskan tentang tarawih. Alhamdulillah sebentar lagi tiba-tiba Ramadan, gak kerasa wis kate poso. Mugi-mugi kula dongaken sing hadir niki saged gadah sangu kangge bulan Ramadan, gadah sangu kangge riyoyowan. Amin ya rabbal. At-tarawih utawi tarawih ingkana una khilafun, kalau ada khilaf, kalau memang ada perselisihan pendapat urusan tarawih, fa huwa aidan mimma yanbaghi, maka urusan khilaf yang ada pada bab tarawih niki termasuk hal yang harus ada mutabarul ingkar, tidak boleh saling bertengkar. Sampeyan tarawih piro? 8 rakaat. Gak sah sampeyan, gak ahlu sunnah wal jamaah. Ahlu sunnah wal jamaah itu tarawih 20. Sing 8 jawab, sing tarawih 8. Lah kan Nabi tarawih kan 8 rakaat. Ana 8 rakaat yo wis sampai 8 rakaat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing kene ate Bilal, sing kono gak ate Bilal, meneng-menengan imami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum
sing mriko. Nek sing mriki Al Khalifatul Ula Amr bin Sayyid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Tapi mboten usah sampai napa namine tawuran urusan ngeten iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa hiya 'indana nahnu Syafi'iyah. Menurut kita pendapat Imam Syafi'i bal wa fi madhhabi ahli sunnati wal jamaah, bahkan menurut pendapatnya ahli sunnah wal jamaah ishruna rakaatan iku 20 rakaat. Pinten Pak? 20 rakaat. Wa hiya sunnatu ainin. Sunnah ain, sunnah untuk kita pribadi. Masing-masing disunahkan sholat tarawih. Muakkadatul rijali, yang dikuatkan kudu sunnah yang dikuatkan nek iso khusus kangge tiang jalan wan nisa lan tiang istri. Indal Hanafiyah, menurut Imam Hanafi wa Syafi'i dan Imam Syafi'i wal Hanabilah dan Imam Hambali wal Maliki dan Imam Maliki. Wa tusannu lan disunahkan fiha ing dalam salat tarawih niku disunahkan apa? Al jamaatu, berjamaah. Mboten salat dewe-dewe tapi berjamaah. Ainan secara pribadi. Anda Syafi'iyah wal Hanabilah. Al Malikiyah qalu al jama'atu fiha mandubah, wal Hanafiyah qalu al jama'atu fiha sunnatu kifayah li ahlil hayyi falau qama ba'dhum saqata talabu 'anil baqin. Sing jenenge jamaah salat tarawih niku hukume sunnah kifayah. Menurut Imam Hanafiyah niku sunnah kifayah bagi orang kampung. Tegese nek iso sak kampung niki ana jamaahe salat tarawih, ampun ngantos kosong, ampun ngantos salat dhewe-dhewe, salat tarawih dhewe-dhewe, kudu ana jamaah kirangan teng masjid, kirangan teng musala. Tapi alhamdulillah teng Sumberjo niki kompak, jamaah. Nek jamaah mlebu nang omah. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa qad asbata sunniyataha al-a'immatu bi fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan telah menetapkan para ulama tentang dalil kesunahan sholat tarawih kelawan fi'li niku pekerjaan kelakuan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad rawa Syaikhani annahu sallallahu alaihi wasallam, maka sampun riwayataken Asy-Syaikhani Imam Bukhari lan Imam Muslim annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil laili, beliau keluar di waktu malam, layaliya min Ramadan, malam-malam Ramadan, wahya salasun, 3 malam, mutafarriqatun, yang terpisah, lailatul salis wal khamis was sabi' wal 20, malam 23, malam selawe, malam 27. Niki dalile niki. Jadi Kanjeng Nabi pas malam 23, malam selawe, malam 27 ketinggal kali Sayyidah Aisyah medal saking griya salat teng masjid. Kamar Kanjeng Nabi kali panggon sembahyang alias masjid niku cedhak. Jadi enten dalan ngoten. Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Sing arane tak niku raudhah nek teng Masjid Nabawi niku raudhah niku lokasi antara kamar Kanjeng Nabi lan mimbar pengimamane Kanjeng Nabi. Jadi griyane nggih dempet kali masjid. Jadi Nabi Muhammad itu medal saking griya ketinggal sembahyang kali para
sahabat. Wa shalla fil masjid, salat teng masjid, wa shallna bi sholatihi lan salat kelawan salate dituti kali sahabat. Kemudian Nabi Muhammad saat itu sholat 8 rakaat dengan 4 salam. Wa yukallimuna baqiyaha fi buyutihim, para sahabat menyempurnakan sampai 20 rakaat itu di rumah masing-masing. Jadi teng masjid dilakoni 8 rakaat, terus mantun di masjid wangsul teng riya menyempurnakan sholat lagi sampai 20 hatta tatimma, sehingga sampai sempurna 20 rakaatan, sampai 20 rakaat. Jadi sing ketinggal jamaah itu 8 rakaat, tapi sak badane 8 rakaat wangsul teng griya masing-masing para sahabat niki menyempurnakan sampai 20 rakaat. Pun cekap samenten enten episode selanjutnya. Mugi-mugi diparingi sehat rohani, sehat jasmani, sehat ekonomi. Mugi-mugi kita sedaya niki ditakdir Allah, dikersakaken Allah termasuk tiang-tiang sing ahli istiqomah, seneng wirid, seneng ngaji, seneng ibadah, gak ada putra putri keturunan ingkang sholih sholihah, pecah sawaya-waya, betul status husnul khatimah.